Nggih, niku di on ke riyin. Nggih. Wilujeng dalu Mas Cahya. Wilujeng dalu Cak Yuda. Nggih. Alhamdulillah wa syukurillah dalu punika saged panggih wonten ing UNESA Surabaya, hebat luar biasa. Nggih, mapan wonten ing halaman rektorat menika Cak Yuda. Wonten pantun spesial kagem UNESA. Ah, kados pundi? Buah markisa, buahnya duku, buah semangka enak rasanya. Dirgahayu UNESA yang ke-61, semoga jaya sepanjang masa. Amin ya rabbal Hebat alamin. luar biasa. Dalu punika istimewa sanget. Pagelaran wayang kulit yang patut diacungi jempol adalah panitia. Kok iso, kok saged? Untuk mengantisipasi bludaknya para penonton, Leres. khusus panitia malam hari ini menyediakan jeding ukuran 300 meter persegi. Jeding kok semono gedene, kamar mandi to kuwi? Lah niku ngarep niku gawedhi niku. Tur meneh nggih termasuk apa niku mengurangi jatah konsumsi. Kok iso? Biasane konsumsi beton jaba niki khusus dihandle oleh panitia dari UNESA. Contone? Iwake mancing ke ngarep mriku nggih. Kalih ngarep tuku kreco niku. Iya. Wah, hebat luar biasa. Nggih. Mboten mokal Mas Cahyo bahwa UNESA itu menjadi tolak ukur dunia pendidikan sivitas akademika di Negara Kesatuan Republik Indonesia. Leres. Karena yang memegang tapuk pimpinan, pucuk pimpinan, penjenengane Cak Hasan hebat luar biasa, Mas. Hebate pripun? Ayo Nek yen di jenengan dalam pirsa. dunia pendidikan kabeh pun pirsa siapa Cak Hasan itu. Tapi ada yang lebih spesifik, ada yang lebih spesial lagi kehebatan daripada Cak Hasan. Apakah itu? Tokoh budayawan, tokoh seniman. Dia adalah pimpinan campur sari New Kampret. Waduh. Sampeyan kok ya ngerti ngono Lah lho. pripun, kula itu slogannya Cak Hasan ini sampai kula apal. Apa? Satu langkah ke depan, UNESA rumahnya para juara. Lho, pripun melu usul tapi 750 kok lolak-lolok. Wah, jan repot tenan kok musuh. Niki nuwun sewu lho, Mas Yaya. Lho nggih. Mas yo ala tanpa rupa. Pripun? Mas yo to kados ngeten niki. Niki termasuk pesenan dari Bapak Rektor. Cak Mondol niku. Pesenan Pak Rektor. Pesen pripun? Bagaimana suasana bisa terang benderang, cuacana menjadi baik, tidak ada hujan setetes pun berkat Mas Mondol. Kon gawakno dagelan sing rupane kaya cok bakal nggih niki. Niki wonge. Ya Mas ya. Cok bakal ki ndoke siji kok. Lah ndokmu pira? Loro. Ya keceken sitok ta, wong ki nuwun sewu. Panjenengane Mas Cahyo Kutadi itu profesi sebagai seorang dalang, artinya dia tuh mikul dhuwur mendem jero, menghormati terhadap profesinya. Leres. Dalang busana sing besus, nganggo blangkon blangkon sing trep, nganggo beskap beskap sing apik. Semono uga aku bareng kowe iki lho, sirah Nyapa? sirah diblangkoni kok iso gak akur blas iki lho, jane piye ta iki? Lah iya. Antarane ndas karo blangkon kok gak rukun iki jane piye ta? Wong iki anggon-anggon ki mbok diterepne. Ra trepno piye? Ya sing pas kaya Mas Yoyo ya pas, aku ya pas, kanca-kancane yoga ya pas. Kowe iki gegeden blangkon iki, klodo iki lho. Iki mau kok ngomah ya pas. Lah kok iso klodo? Barang teko kene iki angine buanter, hawane adem lho. Ndasku malah mungkret. Apa nek wong ndas Kudune iso lak ya sing mungkret? serasi, nuwun Serasi, sewu. wong Kados Cak Yuda ki mawon le dandan Ha. ya besus apik kaya ngono. Besus apik. Kaya Panembahan Senopati. Panembahan Senopati. Sampeyan iso kaya katenbat ngono lho piye? Katembat sakmene kupinge sak pira? Wong kuwi piyayi luhur, rumiyin nate dawuh nggih to Mas ya. Pripun? Wong kuwi ajining diri kuwi saka lati, Lati. Ajining raga saka busana, ajining awak merga saka Tumindak. Kene ya apal ngono lho kowe. Ya apal kowe. Ajining diri saka lati, wong ki tergantung omongane. Wong ki nek omongane apik, suarane apik, kuwi mesti payune larang. Contone Mas Cahyo. Suarane penak, suarane kong dirungokne kepenak, akhire ndalang payune ya larang. Ngene iki lho 100.000 gak kenek dinyang 100 juta. Wah, wah, wah. Dadi nek suarane apik, mesti payune larang. Bu Kesi ya semono uga, sewengi ngene iki 25 yuta. Mergo suarane apik. Apa wae angger suarane apik, mesti payune larang. Wis mesti. Mesti. Kowe ngerti sapi? Lho, sapi ya ngerti. Suarane piye? Wah, ngono. Ming muah ngono tok. Iya. Dek besar ndek ben lho, sapi ki lho payu 250 yuta. Ming muah ngono tok. Iya. Lah Pak Yoyo, suarane apik kok ngono. Heh. Payu 150. Lho lho lho, kok dipadakno karo sapi iki piye to? Menungso karo kewan dipadakne. Masa enek dalang kok mbok padakne karo pedet ki lho. Wong sapi suarane ngono payu yo larang ndek ben Lho, kok. Tegese kuwi ajining diri saka lati, ajining raga saka busana. Nggih to, Pak Yoyo? Leres, nggih. Wong ki angger busanane apik, busanane besus, mesti payune ya larang. Contoh Pak Cahya Kuntadi. Cara kejawen jangkep gagrak Surakarta, mulane payune ya larang. Ibu-ibu waranggono gawe kebayak, gawe sanggul, gelungan, payune ya larang mergo brukut. Apa wae angger brukut, angger rapi, mesti payune larang. Ora mesti. Lah kok iso ora ngerti lho. Kowe ngerti purel karaoke? Eh, Alah, sik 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 sik, iki lho, iki lho. Bocah iki kok mesti to iki we iki lho. Ih, Bleset Indonesia jenenge, Pak. Barang kok iso. Lah jaremu presiden mau piye? Brukut rapi ki mesti payune larang. Lah purel karaoke ke lho. Roke sakmene. Heh. Sakmene ke sewengi iso 3 yuta sampai 4 yuta. Lah presiden brukut ngene. 750 iki paling pol. Eh, wah wah wah, nuwun sewu Mas Yaya. Kuwi aja Perlu dipotong dalange. diterangke Piye, piye? kuwi niku, Cak Yuda. 750 aja dipotong dalange barang. Eh, nuwun sewu. Dipotong-potong. Ini perlu diklarifikasi agar masyarakat dan Diluruske, Cak. Semuanya itu paham dengan apa yang sampean omongkan. Piye? Kowe kuwi padha karo menjatuhkan harkat dan martabat seorang profesi dalang dan waranggono. Seniman. Seniman dalang, dalang terutama ya. Ya. Dalang itu adalah profesi yang sangat terhormat mergo dalang kuwi jarwa dosoke ngudal piwulang. Piwulang sing luhur, sing apik ayo dinggo, sing elek ditinggalne. Mulane dalang kuwi gawean sing paling abot. Rungokno kupingmu. Wong dalang kok abot. Apa ngangkati gamelan? Apa ngangkati debok? Kok muni abot? Lah terus? Lho dalang ku karek Sik to, sampean ki ora ngerti, ora ngrasakne dadi dalang. Nun sewu. Kuwi wis saka kene, ki pikiran, mikir sanggit, mikir cerita, mikir lakon, mripat nyawang wayang, lambe omong sewengi utuh, ya to, tangan serakatan mergo ngobahne wayang. Urung sikil, Sikil ya obang jejak. jejaki keprak. Tur ya Kene. Melek tekan sore tekan pada esuk dalang ora turu, melek terus. Lah yogane apa ya turu? Wong ya melek teko esuk yogane. Nyuwara terus lho, nyuwara terus. Lah sindene apa ya bisu, wong sindene nyuwara teko esuk. Wong dalang gayan kok mok karek lungguh karo hung cek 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 dok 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 dok. Abot kaya Wah wah wah. ngangkati gamelan. Ngene lho sing tak karepne, abote dalang iki kok ora perkara usung-usung gamelan, ora kok perkara angkat-angkat debok. Abot seorang dalang, sukses dan tidaknya pagelaran malam hari ini itu tergantung dalang. Rungokno kupingmu. Ora iso. Lho lho, kok dintahin. Ora iso. Iso ora iso Mas, piye? sukses dan tidaknya pagelaran malam hari ini tergantung karo dalang. Ya ora. Suksese pagelaran bengi iki ora saka dalang. Lah saka apa? Tergantung solar. Tergantung genset enek solare. Oh. Genset dikai solar. Eh. Oh. Berarti malam hari ini isone sukses perkara Genset enek solare. Oh. Berarti sing penting solar karo genset. Solar karo genset. Nek ngono sing penting ya ora solar karo genset. Lah Lah apa? apa? Sing penting ya kuwi pom bensin. Oh. Enek solar, enek genset, ora enek pom bensin, arep mbok uyui gensetmu. Lek entek ya. Eh, nek entek. Oh iya. Lah nek ngono sing penting ora pom. Lah sapa? Sing penting bumi. Wah. Oh. Sing penting bumi. Lah kok iso? Enek pome enek bumine arep mbok encepno nang ndi pomu. Berarti sing penting, Sing penting bumi. Lah nek ngono sing penting ya ora bumi tok. Lah apa? Sing penting ya air karo tanah, tanah air. Kalau tidak ada tanah air, mana mungkin ada bumi. Tanah air juga penting. Ah, gitu, Pak. Leres. Nek ngono sing penting ora tanah air tok. Lah sing penting sapa? Sing penting Allah Subhanahu wa taala. Alah alah alah. Wis mbok parakne. Dadi jujuk kuwi yo entek pisan kabeh. Mbok parakne mrono yo entek to Masno. Masno wong kok iso. Lah nek ora tak tindhek ngono engkel-engkelan sewengi utuh ya ora rampung-rampung. Ora rampung-rampung, kita itu harusnya bangga. Kula panjenengan derek remen, derek bingah, derek seneng karena apa? Universitas Negeri Surabaya ini iki termasuk nguri-nguri kebudayaan Indonesia, kebudayaan Nusantara. Nggih. Malah kepara ngurip-urip niki malah. Betul. Dawuhipun rum kuncaraning bangsa ki dumunung aning luhuring budaya. Kebesaran, kemegahan sebuah bangsa itu terletak pada budayanya. Iki padha karo ninggali anak putu bab kawruh kabecikan, sebab mbah-mbah mbiyen nate dawuh, Mas. Pripun? Wong ki nek nandur kabecikan, nandur keapian kok nganti diturun anak putu, niku insyaallah dadi ngamal jariah sing sae. Amin. Nandur kebacikan, mbah-mbah nate dawuh sapa sing nandur ki bakal ngunduh. Ya ta, sing ngutang bakal nyaur, sing gawe mesti nganggo. Iki terpenting harus kamu camkan. Piye falsafah mau? Lho kok jek takok. Wong nandur bakal ngunduh. Nek dipangan wereng ya ngunduh. Nek diterak banjir ya ngunduh. Wong utang bakal nyaur. Alah, tangga kowe utang kok malah minggat. Wong gawe bakal ngenggo. Lah iki lho. Wong duduk kubur nika parek dienggo dhewe. Wong duduk kubur nika ora dienggo dhewe, malah sing ra nduduk lho teko-teko karo ngletak. Nah. Wah, nuwun sewu Mas ya. Pripun? Kowe iki aja mbantah karo Mas Yoyo lho. Mas Yoyo itu sebagai seorang dalang, umpama tataran derajat ning gone dunia seni, kuwi luwih dhuwur Mas Yoyo tinimbang awakmu. Tur nuwun sewu bab umur ya ngono. Mas Yoyo kae luwih tuwa, awakmu luwih enom. Pengalamane akeh sing tuwa tinimbang sing enom. Apik sing tuwa tinimbang sing enom. Kok mbok bantah ki lho? Kuwi wis mesti. Mesti apik sing tuwa timbang sing enom. Weruh Sengkuni. Sengkuni wayang ya roh to Mas. Roh Puntadewa. Roh Puntadewa aku. Sengkuni karo Puntadewa tuwek endi? Tuwek Sengkuni. Apik endi Puntadewa karo Sengkuni? Apik. Oh iya ya. Ayo. Bener kuwi apik Puntadewa kok. Luwih enom kok kuwi pancen. Gak maksudku sing mbok nggo contohi aja wayang ki lho, aja mbok nggo contoh wayang. Lah manggon ning wayangan. Nyontoh daharan sing disuguhne ning nggo transit mang lho. Terus maksude buah-buahan. Buah-buahan mau kan kowe mangan ta? Mangan jeruk apa ora? Mangan. Legi apa ora mau? Legi. Mergo tuwa. Nek enom kecut. Lah, gedang nek tuwa. Legi. Nek enom sepet. Dadi panganan apa wae kuwi nek tuwa mesti luwih enak tinimbang sing enom. Rungokno kupingmu. Sik aku tak takon. Apa? Bojomu ning omah tau kelan bung ora? Tau nyayur bung ora? Tau jangan bung ora? Sik ya Mas ya, sik ya. Jarine panganan. Jeruk iya. Jeruk iki nek tuwek legi, nek enom kecut. Gedang nek tuwek legi, nek enom sepet. Dadi panganan apa wae kuwi nek tuwek mesti luwih enak tinimbang sing enom. Hup, stop, aja mbok bantah. Panganan lho ya. Ya. Bojomu ning omah tau kelan bung, tau jangan bung ora? Ngene lho Mas, jeruk ya. Jeruk kuwi nek tuwek. Ya. Balik jeruk nek iki lho. Jeruk kuwi nek tuwek legi, Mas. Nek enom kecut. Gedang nek tuwek legi, nek enom sepet. Dadi panganan apa wae kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Hup, stop, hup, hup. Panganan lho ya. Iya, iya. Bojomu nang omah tau kelan bung ora? Tau jangan bung ora? Ngene Mas ya, jeruk iki. Jeruk neh. Kok iso? Lah aku nuwun sewu wong daerah Madiun, Ponorogo, Ngawi itu sudah terbiasa dengan sayur bung atau jangan bung. Ya mesti kulino tuh aku mangan jangan bung. Lah kae sing dikeloke sing tuwa apa sing nom? Ya ora mesti, sok-sok tuwek, sok-sok enom. Kok ora sing tuwek ae ben nyogrok cangkemmu. Wah kok nesu lho, kok mesti nesu. Ya nek jangan bungi mesti pring sing enom. Ya pring sing mesti nesu. Ya nek jangan bungi mesti pring sing enom. Ya pring sing enom. Lah iki ya tegese iki papan nggawa empan. Kowe kan ya paham to. Nuwun sewu lho Mas ya. Nggih. Setelah saya mengamati dan saya membaca sedikit tadi saya membaca, ternyata UNESA itu menelurkan generasi-generasi yang hebat dan berkualitas, banyak yang lahir dari UNESA sini. Betul. Nggih. Salah satu contoh Bapak Rasio, mantan Sekda Provinsi Jawa Timur, dulu juga alumni sini. Nggih. Wali Kota Madiun Bapak Maidi. Pak Maidi. Dulu juga alumni sini. Leres. Malah guru kula Sinten? budayawan, napa menika, sejarawan ingkang kondang kaloka, mantan Ketua Les Bumi Pusat, Al-Maghfurlah Kiai Haji Agus Sunyoto ingkang Swargi. damel Atlas Wali Wali Songo Songo, nggih. niku juga lahir di Universitas Negeri Surabaya. Hebat, hebat. Lah nek kowe iki apa iki lho? Lho lho. Kowe ngenyek aku e. Apa? Lho, aku tau ning ITS, Mas. Aku Lho, lho. ora alumni kene aku. Kowe dudu alumni kene. Aku ora alumni kene. Tau ning ITS. Ning ITS. Institut Teknologi Surabaya. Sing ngomong sapa? Lah ITS? Ider Teh Sosro. Wes wes wes. Malah tekan dindi. Tapi nggih nuwun sewu lho. Pripun? Nek Mas Mondol kados ngeten iki, nuwun sewu, panjenengan niku ada pepatah mengatakan guiri lusi jalma tan kena kinira. Leres. Mas yo to Mas Mondol kados ngeten. Mas Mondol niku salah setunggaling traing kesuma rembesing madu tedhaking andana warih mijiling amara tapa, mboten trae wong pidak pejaraan. Bingung sampean mesti nangkep omongan kula. Edian. Yo, aku yo bingung. Ya, kowe iki lho tak pamerne. Sapa sejatine Mas Mondol? Traing kusuma rembesing madu, Mas. Nek panjenengan dalang paling mung Ki Cahya Kuntadi. Ki alah, kula dagelan Cak Yuda. Mondol niki titele RM. Raden Mas. Remukan menungso niki lho. Dadi raine ajur kabeh. Tapi sivitas akademika, pendidikannya enggak kalah sampean sarjana seni ta? Nggih, magister magister seni, seni. Nggih. Alah alah alah, Mondol niki IR, Mas. Insinyur. Ider rokok. Dadi Sales, Pak. Tapi Alah, enggak sing ora-ora. patah semangat. Kita menghibur malam hari ini untuk bapak-bapak rektor, bapak ibu wakil rektor, bapak ibu dekan, bapak ibu dosen, dan semua mahasiswa, menghibur karena ini adalah malam penuh kegembiraan. Disiapi pesinden. Berhak menika, nuwun sewu, dipun wenangaken milih Mas menika. Monggo. Sing ndi sing mbok pilih? Nggih. Sing iki Mas lho. ini ya sing bintang tamu. Ha, Sing iki lho. Eh, aja ta, kuwi wis kotot. Sing kono ae lho. Istilahi lho, Sing kotot. kono lho. Sing kono lho, kok iso kae lho enek Mbak Lintang Cairo. Eh. Lintang Kairo. Lah iya, diaturi jumeneng kok wawan pangandikan guyon parikena karo Mbak Lintang. Tuduk, tuduk. Ah. Monggo monggo Mbak Lintang Kairo. Was wah wah Mas Mondol. Awake dhewe bengi iki kaya kejugrukan Gunung Sari kaloberan segara madu, ketemu karo wanodya ayu rupane mbranyak pasemone kulit kuning ngemu giring pengawak menjangan ketawang guaya mawa teja ngemu sudama. Wah hebat. Mila datana momo kaliyan Cinandra pasuryane kurang candra luwih warna prasasat widodari sing ngejawantah. Ah ah ah. Yo yo yo. Idune lho. Moncrot-moncrot teko kene-kene. Karepku ben mbok nggo raup ngono. Kok iso iki Mbak Matur Lintang. sembah nuwun sanget Om Yuda. Nggih, Dek Lintang. Sugeng dalu Om Yuda. Dalu, sehat nggih panjenengan? Alhamdulillah sehat. Panjenengan pripun Om Yuda? Kula nggih sehat. Alhamdulillah. Rawuh mriki wau jam pinten Om Yuda? Kula jam 8 pun dugi mriki. Jam 8 pun dugi piye isuk menapa ora kurang isuk kuwi Om dalu Yuda? niki wau jam 8 dalu, jam 20.00. 00. Alhamdulillah. Jenengan jam pinten? Jenengan Iki sapa to Pakde kok wani-wani nganu bokongku? Lah iki lho nek blekok moncrot lho. Ora sampe moncrot ya. Lah nyapa? Ya mung cemet ngono tok. Iki kowe iki kok iso polah kowe ora sopan blas lho. Ora sopane mapane nggon ndi kowe kok iso ngelokne ora sopan? Wong kenalane biasa ya kena. Sopan lho Mas. Nganggo ngene-ngene barang napa? Ya sopan itu namanya adab. Adab ya to adat ketimuran, tradisi unggah-ungguh subasita tata krama wis pantes ngene iki lho. Monggo Pak, monggo Dik. Lah kan menunduk ya Mas ya, merendah ya. Tapi kan ya lihat kondisinya seperti apa. Lah kok iso? Wong ning mburine iki enek wong iki ya aja mung pledang-pleding ngono ora sopan. Lah kudune. Piye? Nek ning mburine enek wong iki lho, lah kenalan. Pripun Cak Yuda kabare? Kula nggih sae, Mas Mandal. Alhamdulillah sehat to. Kula nggih sehat. Alhamdulillah padha sehate. Pak niki stres to, Pak niki. Wong kucluk wis suwi wi. Wah, nggih. Ayo kene. Pripun kabare Mbak Lintang? Pak nggih sehat to. Ah, ngene ayo nek gurine nek wonge kan ora Niku akhire Cak Hasan saka ngisor jane mondol kae nek apa to ngono kowe. Ruwet niku iki kok iso. Nggih, sugeng dalu Dalu, Nduk, Lintang Kairo Bapak. saking Alhamdulillah. Kota Tahu Kediri. Nggih, Kediri panjenengan pripun partosipun? Sae. Alhamdulillah. Ucapan terbaik untuk kampus Unisa piye, Cak? Coba panjenengan ucapan terbaik. Alhamdulillah. Dalu menika kula saged sowan dhateng kampus Unesa. Nggih. Nggih, alhamdulillah diucapkan selamat malam sugeng dalu kagem sedaya mahasiswa dan mahasiswi dari Unesa dan juga Bapak Rektor dan Ibu Rektor Cak Hasan nggih sugeng dalu Bapak. Niki kula nimbaline Bapak mawon nggih. Bapak Bapak biasa. mawon nggih Bapak. Cak juga boleh biar akrab dipanggil Cak Oh, aja. Cak mawon mboten Kalau napa-napa. Pak Hasan manggil Cak, kalau ini Cuk. Mukanya lho disesuaikan karo wajah. Mesake lho, Pak. Awakmu nyuruh aku, Cuk. Lah, kowe nek Aku nyuruh awakmu, tel. Nesu lek kuwi. Nesu, Nggih, nesu. Sugeng dalu Cak Hasan. Ada Bapak Wakil Rektor juga Iya, rawuh nggih. rawuh. Rawuh lan segenapnya nggih, pokoknya mboten saged kula sebat Dosen, staf pengajar semuanya lah. Semuanya pokoknya rawuh ing dalu menika. Nggih, mbok sebut sitok-sitok jam 8 esuk lagi bar malah. Nggih. Sugeng dalu alhamdulillah. Mbak, sore ini tadi Bu Rektor sudah request lagu juga. Nah, kuwi Apakah apa sing lagunya? dikersake, Nduk? Dalam? Sing dikersake apa, Bu Oh nggih Rektor, niki Bu Indah? wau lho Pak, nun sewu. Nggih. Ini tadi requestnya juga ada yang dari online juga ada Bapak. Nggih. Ini dari Ibu Rektor ngersakaken tembang Caping Gunung. Oh, nggih, cocok. Nggih, Wah. yang nyanyi Mbak Lintang Koirul piye lho iki nulis. Mbak Lintang Koirul. Mbak Lintang Kairo. Kairo, Bu. Jenis Nggih. Koirul. Sing leres Nggih, niku, Mbak. siap, Bu. Nggih. Lintang Nggih. Kairo. Monggo diaturake coba Caping Gunung. Diaturake. Men saya gayeng dijengglengke. Nggih. Ah, Sing jengleng nggih. Cak Yuda karo Kula Cak Mondol. kalih Cak Trondol. Masa niki dijembeng. Jengleng. Jengleng. Piye to jane iki? Dari Jogja juga ada Bapak. Nggih. Requestnya minta lagu Angenteni saking Laras Ganendra. Nggih. Panggul Candirejo Semanu Gunung Kidul Yogyakarta. Ya, mangke anu Bu Rektor rumiyin ingkang dipun Oh, rumiyinaken Mbak Lintang. Nggih, Bu Nggih, Rektor. siap. Monggo pangkur Caping Gunung. Ini lho dicopot nek jengleng ngene lho. Adem lho. Bu Rektor jare sirahe mondol jare kaya lato-lato. Lato-lato, atra ya tenan. Malah enek sing ngarani jare kaya bakso beranak bareng. Ngawur iki. Lah apa? Iki dudu lato-lato, dudu bakso beranak. Lah iki apa? Iki ngono tahu bulat. Digoreng dadakan 500-an langsung mbok dilat. Kok nesu lho. Lho Jenengnya biasane Piyai Gundul suarane apik. Apik suarane apik. Yai Gundul suarane apik. Mengke kersane nyuwara mengke. Jarene sapa? Contone enten lho wiraswara Gundul swanten ing kae. Monggo Mbak Lintang, Nggih. pangkuripun. Aku sik sing jengleng ya. Oh iya. Ya gentenan ya. Iya. Enggak. Saben bengi nyawang konang. Wah, kompak, mantap. Jan, luar biasa. Piye, apik, Mbak? Mas. Jenglenganku piye? Puwen apa, Dik? Ah, aku wae. Pokoke aku angger bar jamu ndok bebek yes. Yo, jamune ndok bebek. Jelas ta. Sak tarangane. Ayo. Lah ngene iki ayo, Om ganti. Yudo kan penak, jejali jenengan pripun? Ayo. Ganti. Jajal ya, Mondol. ganti kene-kene. Iya. Durung. Durung. Teni kene lho. Goblok. Durung. Lah memang Ah, pindho. Susu ae iki. Ben nembang sik lagi jengleng. Yen Yen memajang amung karo jalan kuning. Alah, alah, alah. Kuwi ge Sing apa karo. kok ora muni? Ya. Lah. Alah, alah, lehmu engkres e kaya ngono ya ora muni ngono lho. Contone Iya, Pak Yudo, contone. Wonge kaya cukup Lho. ngene tok ae. Ya. Lah, Penak. kuwi kayake kurang dhuwur ya, Kurang Mas, ya. jajal kowe. Kowe lho. Oke. Ya. Ya. Yo. Lho. Piye ta Watos piye ya, iki kok Mas. iso ra iso lho. Lah ya. Kaya kuwi lho, Mas. Kaya Piye, kuwi sing cetha piye piye? maksudnya piye nek pas kowe Pas aku Nyolot. nyolot medune langsung dan mak jeleng. Oh, mak jleng. Ya, Jleng. oke. Iya, Sing iya. jelas sing cetha ling komando ya. Dirungane. Iya. Nek pas aku mumbul medun mak jeleng. Oh iya, Ya, iya, betul, bisa. paham. Nggih. Dan dulu dande. Ya. Jleng. Ora cangkeme, Mas. Lah piye Lah ta? piye to mau njaluk maksudnya piye? dijleng ngono lho. Gamelane lu tabuh bareng. Kok iso nganggo cangkem. Siji-siji. Iya, Mas. Goblok. Ditabuh bareng. Oh, tabuh bareng, tabuh Ngerti bareng, bareng, tabuh bareng. Iya, tabuh bareng. Nggih, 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 tabuh bareng. Ya. At. Eh. Angel emang ngomongane. Gentenan, gentenan wis tak Oh, gentenan. Oh, nanti gentenan. Piye to njaluk Bareng kok enak, iya, Sing akeh ra. ngendang yo gak paham Mas Budil lho. Eh, anu timbul lho. Kok iso Mas Mbul tim gentenan? gentenan, Mas. Ya. Oh, ndang. Ya. Lho, gentenan ta wis. Wis Gentenan gentenan lho, lho, Mas. gentenan lho. Kuwi mau wis gentenan lho ya. Bener. Bener. Bener-bener kotlok kowe. Wong kok nesu Oh, sing lho kok dinut ki iso. sampeyan kok malah. Sing ngene lho tak warai. Lah, Ngomongane angel ya. Mandura, Mandura. Mundura. Mundura. Oh. Ah, ayo Nduk, ayo Nduk. Kembang wae weton gunung Penak, Tak Mas. gintung-gintung. Enak. Penak, Pengen ora we? Jan, enak. Ayo mandol, ndang gentung-gentung yo. Ji, ayo, siap siap. Ji rolu. Yo, Aduh. Iso apa ora Lah tapi iya. kaya aku ngene iki lho. Ya Kok ya watos. Tangan saka kene, lah bokong dijokne. Monggo Mas. Enak. Lah. Nggon iki lho moe. Jajal tangane ngene. Nah, tangan ngene, bokong Bokonge ning guri. dijokne. Jokne. Tang. Yo. Alah, alah, yo, ketok iki lho, yo, Ndol, yo, ketok yo. kene lho. Yo. Kene lho Yo. ketok. Yo jajal, jajal, jajal. Mbak Winong, Mbak Winong, yo. Urung, urung, Sebelah urung, iki. urung. Ora muni wae iki piye? Ora kena. Iki ketoke, iki ketoke. Lah iki iki lagi. iki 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 Lah, ketok. yo, iki. Ora kena Loh. iki iki berarti. Ibu Kesi, yo. Lho, Yo, Ora ora iki muni. iki berarti. Ora muni. Ora kena Terakhir. iki iki iki. Lah, dalah. Yo, yo. Nah, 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 terus terus terus. Terus. Ambulan, ambulan. Pun, Mas, larine pun pejah. Pun, pun. Sampun, sampun, Pak. Larine pun pejah, pun aman. Lah, Piye, Mas? Tukokno ndok. Wis kok iso. Ketok ya cocok sampean karo anu. Mau enak. Ya, palarke. Pacitan. Oh. Cakil. Cakil. Cangkeme lho, cangkeme urung. Ayo. Malah kaya Oke, masih bersama New Kampret. Modelmu kok iso. Piye? Umpaan. Eh? Iso kaya rantek-entek. Modelmu lho, saking senenge kanca-kanca kok iso entek-entek lho. Maksudmu lho piye? Rantek-entek. Mergo seneng nabuhi kowe. Iya, Mas. Soale jenengan lek joget po enak ngono lho. Makane Pak Rektor langsung Diterusne. Pak Rektor langsung WA aku. Pesen kowe gak oleh mulih. Lah, Kenapa? Arep dituku, arep dituku. Nggo apa? Nggo cethik geni. Dadi kowe. Receh apa piye? Saking senenge kok ngantek lho gemujeng lho Pak Cak Hasan. Arep mateni wong. Kok diaturi nembang kok Cak Hasan. Oke. Niki nggih. Panas udan. Cak Yuda Parian, ayo. Parian nggih. Bab Dies Natalis Unesa. Oh, Dies Natalis Unesa. Nggih. Buah markisa manis rasanya, Unesa jaya selamanya. Wah, Genduk lintang, lagi aja kalah. Ayo. Nggih. Ini Ayo, khusus ayo. buat Ibu Rektor dan Bapak Rektor, Pak. Boleh, ya. Tuku kompor Asik. ning Irian Jaya. Minggat. Bu Rektor dan Bapak Rektor, mugi semakin jaya. Amin. Ayo. Pak, benjing kula kuliah teng mriki pareng nggih, Pak. Boleh nggih, Bapak? Wah, dikasih beasiswa. Wah, luar biasa, Diparingi Cak apa? Yuda. Paling beasiswa. Beasiswa. Cak mondol ya arep diparingi bea cukai deh. Kayak biota. Luar biasa. Juga. Terima kasih banyak Cak Hasan, Bapak Rektor dan Ibu. Nggih. Wah, nyuwun pangestunipun panjenengan mawon. Mugi-mugi kula saged kuliah dateng Unesa. Unesa. Nah, parian wis. Seneng aku Mas. Sampean Hasan. parian ya wis. Iya. Eh kowe ndul. Oh iya, iki mau keri ya. Terima kasih banyak Cak Hasan, Bapak Rektor dan Ibu. Nggih. Wah, nyuwun pangestunipun panjenengan mawon. Mugi-mugi kula saged kuliah dateng Unesa. Unesa. Nah, parian wis. Seneng aku Mas. Sampean Hasan. parian ya wis. Iya. Eh kowe ndul. Oh iya, iki mau keri ya, durung parian Ya ya. iya. Nano neno. Nano neno. Eh, Iki lho kata-katane. Goblok ora umum. Awan-awan. Awan-awan. Jonggo sah pitik. Janggo sah pitik. Cak Hasan kula nyuwun dhuwit. Lah lah. Iki lho lambene lho. Oh, kok. Saru seniman. Saru. Kelo dirogohne kelo, dirogohne kelo. Lah kelo, ndang medun. Kae lho. Lah kae lho, Mas. Diawe kae lho, Mas. Kene lho. Metu kene lho dalane. Gundul cengah. Aku pengen melu. Aja. Ben kaya ae lho. Ben gundule ben golek dhuwit. Awan kaya tuyul malah taluntul ning kono. Sah pitik. Lah terus Cak Hasan kula nyuwun dhuwit. Makasih. Makasih. Bu Rektor. Wes Mrembet nang ndi? Wes, kuwi ae wes. Wes, ndang rene. Bapak maring mosok ibu gak? Tapi ndang cepet rene. Mengke mawon nggih Bu nggih. Lah. Ah, iya to. Wong iki. Suwun Bu. Sampeyan dereng. Wes Mas, wes Mas. Wes nang rene. Wes nang kono apa nang kene? Aku nang kene ae ketoke akeh kene kok. Ora lho rene ae lho, aja nang kono. Akeh kene. Oleh pira? 4 yuta. Kono pira jeremu 750 tok. Lah milih kono. Lah kene 4 yuta kono 750 tok. Kene lho, nang kene. Kene lho yup. Oh, rene sik, tak mundur rene sik. Ndang, tuyule wis bar golek dhuwit lho, Ndang. Nggen kuwi enek sak yuda. Napa nggih? Pelawakno njaluki dhuwit ning ngene pejabat-pejabat. Ya sukses sewengine, sukses setruk akhire. Sesuk setruk nggih. Pundi niku? Lho. Pundi niku? Solo mriko. Solo. Solo. Lho sing niku Solo wong kula Ngawi kok nggih mboten. Tapi Solo cedhake Ngawi lho, Pak De. Biasane tuyul ni bar anu njikuk dhuwit to. Terus njuk mie. Njuk mie, Bu. Ora oleh. Tuyul edan. Tuyul edan iki. Ayo ki entek. Sembah nuwun Pak Rektor, Bu Rektor. Sembah nuwun Pak Rektor, Bu Rektor. Bapak Ibu. Nggih. Pak dosen dereng. Nggih. Panas udan hudan panas saling aling cepit gunung Natian wadon sarta swara suling kumandhang ngetan kali ulam masuk langganipun kaping gunung. Minumane banyubane Dik jaman berjuang jara kelingan. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja. Ora ilang kowe padha lara. One, two, three. Hebat, luar biasa, luar biasa. Pamundutan saking Ibu Rektor, terima kasih banyak, Ibu dan Bapak. Nggih. Nggih. Lah, Juga mumpung panjenengane tasik lenggah, Nggih. Nggih. Cak Hasan diaturi minggah wonten pepanggungan. Pepanggungan wong Siap. nalika sonten wau nggih dereng kepareng-pareng dawuh sambutan. Nggih. Sepote damel benten. Lah, niki ngeten pun Pripun? dicepaki kalih kanca. Oh, pun. Nggih. Lah nggih, mulane niku damel Ciri benten. khase Piyayi Surabaya. Piyayi Surabaya. Oh, nggih. Rek, ayo rek. Siap. Lah nggih, karep kula ya ngoten kok, sak pemikiran kali kula. Nggih. Oh, nggih. Aku mau ya ngono, Mas, Iya. sak pemikiran yo. Aku mung iya. Alah, Lah, melu-melu ae. Monggo nggih ngurmati Cak Hasan minggah panggung. Rek, ayo rek. Kanca-kanca Madangkara, yo. Monggo Ibu Rektor dan Cak Hasan, monggo. Monggo Cak Hasan pinarak mriki. Pelopor identitas Bhinneka. Monggo Bapak Ibu. Ayo rek, mlaku-mlaku nang tunjungan. Rek, ayo rek, rapi-rapi bebarengan. Ayo Cak, Opo gelem melu aku. Cak, ayo Cak, golek kenalan Cak, ayo. Ngalor ngidul Munggah rono. masih yo ngidul ati lakon. Sapa ngerti nasib awak lagi mundur. Karena anake sing dodol dadi Dadi pikir kon padha gak duwe sangu. Dadi pikir anjel padha gelem aku. Mangan tahu dadi campur karo timun. Malam iku saate digawe lamun. Rek, ayo rek, Ayo rek, mlaku-mlaku ndok tunjungan rek. Numpak sepur ya. Bareng-bareng itu ke sini kau. Sini sini sini. Ojo kerjain rektor tuh, ayo wakil rektor sini. Wakil rektor. Monggo wakil rektor. Rek, ayo rek, mlaku-mlaku nang tunjungan. Rek, ayo rek, rame-rame bebarengan. Cak, ayo cak, opo gelem melu aku. Cak, Ayo cak, golek kenalan cak, ayo. Ngalor ngidul liwat toko munggah rono. Masih yo Ati sapa ngerti nasib awak lagi anake sing dodol jadi Duwe sangu, jadi pikir anjel padha gelem aku. Mangan tahu jadi nasib awak lagi anake sing dodol jadi Duwe sangu, jadi. Tepuk tangan untuk Pak Rektor kita. Masih bersama New Kampret. New Kampret. Nggih. Oh ngaten, Aja Pak. dipleroki. Kersake lho. Saniki, Pak. Pak Rektor. Dereng paring dawuh lho, Pak. Dereng, Bapak. Monggo, Pak. Dereng, dereng paring dawuh. Oh, Pak. Nggih. Monggo, monggo. Aja Monggo, monggo. Lagu apa? Nah niki. Aja dipleroki. Oke. Ojo dipleroki. Wah, wah. Oke, ya. Apa, apa, Ojo apa. dipleroki apa maksudnya? Niku simbol kebinekaan niku, Pak, tentang harmoni dan bersatu. Oh, nggih sepatune sisian nggih. Iya. Sepatu bineka ini. Berbeda tapi tetap Tetap satu. harmoni. Nggih, Hebat, luar hebat. biasa. Eh, bojoku, Rina. Monggo Ibu Rektor menawi Ibu badhe Rektor. tindak mriki sekalian, monggo. Monggo, Ibu. Ojo-ojo ganggu. Ganggu. Pak Rektor nakal. Lah, Pak Rektor ket mau banyol wae lho, Mas. Niku simbol kebinekaan niku, Pak, tentang harmoni dan bersatu. Oh, nggih sepatune sisian nggih. Iya. Sepatu bineka ini. Berbeda tapi tetap Tetap satu. harmoni. Nggih, Hebat, luar hebat. biasa. Eh, bojoku, Rina. Monggo Ibu Rektor menawi Ibu badhe Rektor. tindak mriki sekalian, monggo. Monggo, Ibu.